Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasita asyara utawi pangandika utawi dawuh kang nomor 19 utawi maqala kang nomor 19 iku dawuh ukhiyah Auha iku paring wahyu sapa Gusti Allah ila ba'dil anbiya maring setengah pira-pira para nabi. Allah memberi pengetahuan wahyu kepada sebagian para nabi. Kata Allah, atini ta'ato sira ingsun bima ing dalam barang amartuka kang perintah sapa ingsun ka ing sira. Wala ta'sini lan ojo melanggar sira lan ojo duraka ojo maksiat sira ni ing ingsun bima ing dalam barang nasuh tuka kang nasihati sapa ingsun ka ing sira ta'ala kamu kepada apa yang kuperintahkan padamu dan jangan kamu melanggar pada apa yang kuharap kunasihatkan padamu. Ai fima dalam barang fima amartuka ai fima tegese dalam barang da'utuka ngaja-ngaja sapa ingsun ka ing sira ilama maring barang fihi kang iku tetep ing dalem ma as-salahu te kebagusan. Tunduklah pada apa yang aku perintahkan yang mana di dalamnya itu, atau pada sesuatu yang mana di dalamnya sesuatu itu adalah suatu kebaikan. Wa nahaitu kalan ngelarang sapa ingsun ka ing sira amma saking ngelakoni barang fi kaiku tetep ing dalam barang al-fasadu tai kerusakan dan aku melarang kau mengerjakan sesuatu yang mana di dalamnya sesuatu itu adalah mengandung kerusakan. Itu makalah yang nomor 19 nomor 19. Wal maqalatul ishruna wa maqala kana nomor 20 iku kila dau kila den ucapaken ikmalul akli utawi nyampurnaken akal menyampurnakan akal iku ittiba ridwanillahi iku manut ridhone Allah melakukan sesuatu yang menyebabkan dapat ridha Allah itu adalah untuk menyampurnakan akal. Wajidina busuti lan ngedoi benduni Allah lan ngedoni sesuatu yang menyebabkan mendapatkan kemarahan Allah. Ai fakilahu dzalik tegese mongko utawi nulayani mengkono ittiba'ul ridwanillah wajidina busukti iku jununun edan tutuk sampurna akale. Jadi untuk mengoptimalkan akal, menyampurna akal, ya ikut sesuatu yang menyebabkan ridha Allah dan menjauhi apa yang menyebabkan dapat murka Allah. Karena akal itu fungsinya untuk mengambil atau memilih sesuatu. Kalau memilihnya sesuatu itu gak tepat, ya berarti itu gila. Ada roti dan kotorannya sapi. Kok memilih kotorannya sapi, padahal dia lapar. Lain halnya dengan roti dan kotorannya sapi. Waktu itu
dibutuhkan pupuk, ya butuh celetong, kotorannya sapi, karena waktu itu kebutuhan itu pupuk. Kalau milih roti, ya kurang waras. Kalau dalam keadaan lapar, ya milih roti. Wal maqalatil hadiyatu asyara utawi maqalah kang nomor 1 wal isruna 20, berarti 21. Wal maqalatul hadiyatu asyara utawi maqalah dawuh kang nomor 1 wal isruna 20, iku kila dawuh kila ila akhiri. Kila den dawaken apa sing didawaken naibul fa'ilnya kila la urbata apa dawuh la urbata. La urbata ora ana asing iku maujud. Ora ana monco ora ana asing iku maujud lil fadili kadhe wong kang utama. Tidak ada keasingan bagi orang yang fadil, bagi orang yang utama. Wala watana lan ora ana umma tetep iku maujud lil jahili kadhe wong bodoh. Tidak ada nama asing bagi orang yang mempunyai keutamaan, ada kelebihan lah. Wala watana lan ora ana umma tetep iku maujud lil jahili kadhe wong bodoh. Siapa yang dikehendaki dengan lil fadil, orang yang utama, artinya ail mutasifi, tegese wong kang bersifatan bil ilmi kelan ilmu, wal amali lan ngamalaken ilmu, kana ana sapa mutasib ail mutasib bil ilmi wal amali, kana ana sapa mutasib bil ilmi wal amal mukraman iku den muliaken, mu'azzaman tur den muliaken, punya kekreatifan dalam bidang ilmu, embuh tukang nembe leban ada di situ, mesti banyak orang kenal. Tukang pijet, tukang apa saja, dia mempunyai keahlian, di mana saja dia tidak akan asing, banyak temannya, apalagi dalam hal agama. Dia tidak ada keasingan baginya, mesti dikenal orang. Kalau dia itu kreatif, mumpuni di bidang apapun. Ail mutasib tegese wong kang bersifatan bil ilmi wal amal, dia maca ilmu juga bisa mempraktekkan. Karena ana sapa mutasib iku mukroman den muliaken, muazzaman tur den agungaken indan nas ing dalam sandingi manusa utawi mungguhi manusa, karena dia mempunyai keahlian. Fi ai baladin ing dalam mendindi negara, kana ana atau tinemu sapa mutasib, kana ana fi ai baladin ing dalam mendindi negara, kanit ana sapa mutasib. Karena dia itu mempunyai keahlian, tidak asing, dia itu akan dicari orang, andaikan dia diketahui bahwa mempunyai keahlian. Fakana mongko ana apa kulo baladin saben-saben desa atau negara indau munggui al mutasib bil ilmi wal amal iku watonan, dadi tanah airnya iku omae rumah tetapi karena dia mempunyai keahlian, apalagi di bidang ilmu, pintar baca Quran, fasih misalnya. Walau kana lan senajan ana sapa al mutasib bil ilmi iku wariban wong monco, wal jahilu te wong bodoh, wal jahilu te wong bodoh iku bikila bidzalika kelan nulayane mengkono al fadil atau al mutasib bil ilmi, di mana saja dia asing kalau dia itu tidak mempunyai disiplin ilmu.
Wal maqalatu saniyatu ta maqala kan meluru wal isruna lan 20 berarti 22. Kila dengan dikaaken man utai sapane wong iku kana lamun ana sapa man bitaati kelawan taat indallahi ing dalem ngersane Allah mangkana bitaati indallahi qariban iku parek kana mongko ana sapa man banan nasi dalam antarane manusa iku qariban wong asing man utai sapane wong kana ana sapa man bitaati kelan taat indallahi ana ing dalem ngersane Allah qariban iku parek kalau dia itu dekat dengan Allah kana mongkono sapa man banan nasin dalam antane manusa iku qariban wong kang asing. Jadi orang yang dekat kepada Allah, cinta kepada Allah, dekat dengan Allah, maka dia itu asing menurut manusia. Asing itu dianggapnya tidak nyambung dengan mereka itu. Orang kalau cinta kepada Allah atau qariban inda Allah kana bainan nasi qariban artinya man utai sapane wong iku istanasa aring ayem sapa man merasa puas bistighali taatillahi kelawan sibuk taat ing Allah. Dia merasa senang sambung dengan Allah. Sora mongko tadi sapa man iku mustauhisan. Gersa. Iku gersa atine. Anina saking manusa. Jadi orang yang senang pada taat, dia itu merasa tidak mustauhis, merasa gelisah dari manusia, atau dia itu memang digelisai, tidak nyambung manusia kepadanya, karena sudah nyambung kepada yang ditaati itu. Aiman istanasa bistighali taatillahi ta'ala sara mustauhisan. Kalau mustauhisan wong kang gersa anina, mutauhasan wong kang den gersai saking manungsa. Itulah kalau orang itu istighol dengan Allah, dia tidak nyambung dengan manusia, karena manusia itu banyak kan enggak nyambung pada Allah. Maka paling susah itu mencari teman, sahabat karena Allah, sama-sama mencari ridhonya Allah. Kebanyakan orang itu mencari kedudukan pada manusia, di sisi manusia. Wal maqalatu salisatu utai maqalah kan nomor 3 wal isruna lan 20. Berarti 23. Kila den ngendikaken ila den dawakan apa harkatu taati utawi oba taat harkatu taat oba krana taat ing Allah ruku sujud atau gerakan selalu niat taat kepada Allah, niat baiklah. Iku dalilul ma'rifati nuduno ma'rifat ing Allah. Nuduno ma'rifat uru ing Allah. Kama anna harkatal jismi kaya satuhune oba-obai jisim iku dalil hayati, dari tandane urip. Tandanya orang hidup itu ada gerakan. Dia masih hidup atau mati? Tidak, masih bergerak. Itu gerakan itu menunjukkan dia itu hidup. Kalau dalam hidupnya gerak-geriknya itu, geraknya badannya itu adalah untuk taat kepada Allah, itu menunjukkan dia itu makrifat kepada Allah. Uruh, makrifat itu uruh.
seperti halnya gerakan jisim itu menunjukkan dia itu hidup. Wal mana uti artini anna ityanal abdi satuni oleh nekane kaulo. Anna ityanal abdi satuni oleh ngelakoni kaulo atau ata ing taat. Lillahi maring Allah Ta'ala alamatun iku dadi tondo ala ma'rifati ngatasi ma'rifati abad lillahi maring Allah. Berarti dia itu ma'rifat uruh ing Allah karena ada gerakannya itu taat kepada Allah. Anna ityanal abdi satuni oleh ngelakoni kaulo atau ata yang taat lillahi kron mata maring Allah Ta'ala alim maulur Allah iku alamatun dadi tondo ala ma'rifati ngasi urui ma'rifati abad lillahi Ta'ala maring Allah. Wa idha kathurat mengkotar kalani ake apa atau taat kathurat mengko ake al-ma'rifatu apa ma'rifati ing Allah. Pengetahuannya tentang Allah itu banyak. Kalau banyak taatnya, apalagi dalam setiap nafas itu merasa kehilangan kalau lupa kepada Allah. Merasa kehilangan. Karena Allah itu dianggap betapa pentingnya Allah dalam kehidupannya itu. Jadi kalau banyak taat menunjukkan ma'rifatnya banyak. Wadhkurullah dzikran katsira. Karena Allah itu menuhani manusia, menguasai manusia itu dalam segala detik. Kemudian dalam satu nafas dia tidak ingat pada Allah, dia merasa kehilangan. Tambah itu ma'rifat kepada Allah, tahunya kepada Allah. Bukan berarti ma'rifat itu bisa menebak orang. Itu tidak ada kaitannya dengan menambah keimanan, justru itu kesombongan. Wa idza qalla lantar sediti apa taat qalat mongko sediti apa makrifat. Apabila sedikit gerakan taat kepada Allah maka qalat mongko titik apa makrifat, berarti pengetahuannya tentang Allah itu nihil. Kenapa zahir itu kok menjadikan tanda batinnya begitu? Li'anna zahir kurasatun zahir iku mir'atun iku dadi cermin. Iku mir'atul batin iku dadi koconi cermeni batine. Pengiloni batine. Wal maqalatur rabi'atu ti maqalah kang nomor 4 wal isunul 24. Iku kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam aslu jamil kota ya utawi sumbere sekabehane pira-pira keluputan utawi sumbere sekabehane pira-pira dosa melanggar ing perintah Allah iku hubud dunya iku demen ing dunya. Jadi sumbernya kejelekan itu kemaksiatan itu adalah gara-gara cinta harta, cinta dunya. Dunia itu apa yang menyebabkan orang itu berbuat salah dosa wahyu te dunya iku mazadat barangkan tambah pemanil ajati saking hajat. Kalau yang menjadi kebutuhan itu bukan dunia, itu termasuk akhirat. Sesuatu yang lebih dari kebutuhan itu adalah dunia. Sedangkan yang menjadi kebutuhan dalam melanjutkan langgengnya kehidupan itu bukan dunia tapi disebut golongannya akhirat. Wa aslu jamil fitani utawi sumbere sakabehane pira-pira fitnah. Utawi sumbere sakabehane pira-pira fitnah. Kegaduhan iku manul usyuriku nyegah 10. Iku nyegah 10 zakat dagangan, zakatnya timar, buah-buahan, tanduran.
Wa zakat ila zakat, penyebabnya sumbernya fitnah itu karena gara-gara orang tidak berzakat, itu kesimpulannya. Wa taiki zakat iku min adbil amiku ngatopakan lafal kang umum maknane alal khasi ngatasi lafal kang khusus. Li'anal usyura karena satune usyur 10 iku khusun tertentu bizuru iklan zakati lawan zakati zuru tanduran wathimari lan wowohan itu kalau usyur dapat 1 nisab maka zakatnya itu 10 kalau punya pari misalnya padi. Wa zakatu adapun zakat iku syamilatun mengkuh mengandung lidzalika maring mengkono-mengkono simar zuru. Zakat lebih umum bisa zakat fitrah. Kalau usyur tertentu pada tanaman buah-buahan. Kalau zakat ya buah-buahan juga mencakup lainnya. Itu makanya dikatakan min adbil am. Lafal zakat itu umum artinya kalau usyur itu khusus pada zuru wa thimar. Wa zakatun nagdulan utai zakat an-nagdu wal an'am wali zakatil badan. Kalau zakat iku umum pada an-nagdu mas an'am wali zakatil badan zakat badan itu zakat fitrah. Wal maqalatul khamisatu te maqalah kang nomor 5 wal ishruna lan 20 al mukiru te wong kang ngakoni orang yang mukir menyadari bitaqsiri kelawan pepekone orang yang mengaku atas kekurangan dirinya bahwa tidak mampu taat kepada Allah dengan sesungguhnya nyadari al mukiru te wong kang ngakoni bitaqsiri kan pepekone orang yang menyadari atas ketidakmampuannya untuk melakukan taat dengan sampurna ai bil ajizi tegese kelan apes ani taati saking taat ing Allah abadan salawasiku mahmudun dan puji. Dia merasa tidak mampu taat kepada Allah itu dan puji. Taksir tidak akan sempurna, tidak mampu untuk sempurna menghadap Allah itu dipuji. Wal iqraru tawi ngakoni bitaqsiri kelawan sembrono alamatul qabuliku tondo diterimani amal. Alasannya li'annahu kuna suatu di ikrar bitaqsir iku isyaratun awi isyara ila adamil ujbi maring ora anane ujub. Ujub itu merasa dirinya beribadah kekuatan diri sendiri, itu ujub. Kalau bukan saya tidak akan berbuat semacam ini. Inilah saya, itu namanya ujub. Wal kibrilan sombong. Isyaratun li anna konsatuni al ikrar bitaqsir iku isyaratun isyara ila adamil ujubi maring ora anane ujub wal kibrilan kumedi merasa dirinya punya keutamaan dibanding orang lain. Wal maqalatu sadisatu te maqalah ka nomor 6 al ishruna dan 26 berarti. Kila den ngendikaken apa sing dingendikaken kufranun ni'ama lu'mun. Kufranun nikmati utawi ngupuri nikmat, tidak bersyukur, pura-pura gak tahu bahwa itu nikmat.
ngupuri nikmat iku lukmun den wada iku lukmun iku den wada iku nuduna den wada kufranun nikmati utawi ngupuri nikmat iku lukmun den cela iku nuduna bengi siati ay adamu syukri tegesi utawi ora ana syukur lin nikmati maring nikmat iku dalilun nuduna ala dana atin nafsi ngatasi asore jiwane ing atasi kehinaan jiwanya. Jadi orang yang tidak bersyukur itu menunjukkan dia itu jiwanya itu hina. Kufranun nikmati lukmun, mengkufuri nikmatiku tercela, menunjukkan dia itu hatinya atau jiwanya itu jelek, hina. Wasubatul akmah maki utawi kekoncuan, bersahabat kelawan wong kumprung, wong bodoh, wong ahmak, dungu. Wasubatul ahmak utawi kekoncuan kelawan wong dungu. Siapa ahmak itu wawuti ahmak iku wadi usai wong kang nyeleh wong kang dele sesuatu biwari mali ing dalam liyane panggon syekh meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya. Itu namanya ahmak. Mal ilmin setene ngerti bikubi kelawan alane watil syai'i fi ghairi ma'ali kusyumun Allah ai ghairu mubarakin tegesi ora den barokai kama kaya barang ruwiya rawa kang nyritano kama kaya hadis rawa kang nyritano sapa Tabrani Imam Tabrani an Bashir anna satri kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kanjeng Nabi Isrim megoto sira al-ahmaq wong kang dungu wong kang kumprung. Lafal isrim iku bikasil hamzati kelawan diwaca kasra hamzai isrim. Warra ilan ra'i diwaca fatha ai ikta tegese megoto sira wudau ing seneng ing wong kumprung. Ai ikta tegese megoto sira wudau ing cinta ing ahmaq. Wal mana uti artine la tusahibu ojo kekancanan sirahu yang ahmak. Kenapa kok tidak boleh berteman dengan orang yang dungu? Liku bihali krono olone tingkai ahmak. Alasan yang kedua, wali anna itba'a wali anna tiba'ah wali anna tiba'a lan krono satune pira-pira watak sarakatu niku ake nyolongi li anna tiba'a krono satune pira-pira watak iku sarakatu nyolong nulari wa qad yasraqulan kadang-kadang nyolong apa sing nyolong tabuka watak sira minu saking watak ahmaq. Kadang-kadang wataknya orang yang dungu itu menular kepadamu, kamu tidak merasakan, maka jangan berteman dengan ahmaq. Waqad yasruku kadang-kadang mencuri watakmu minu dari dia. Warawa lan cerita sapa Tirmidzi an Ibnu Umar. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam satune kanjeng Nabi qala dawuh sapa kanjeng Nabi. Khoslatan utawi perkara loro utawi rong perkara. Iku man utawi sapane wong iku kanata ana apa khoslatane fihi leman. Barang siapa saja yang ketepatan bahwa di dua orang terdapat di orang itu ada seseorang memiliki dua perkara itu
qala khoslatani mangkana tabihi utawi rong perkara man iku utawi sapane wong kanata iku ana apa khoslatani iku piye ing daleman kata bau muka nulisi ing man sapa Allah syakiran wong kang kata pamangka nulisi ing man sapa Allah syakiran wong kang syukur sabiran wong kang sabar kata bau iku khobarnya khoslatani utai perkara loro man utai sapane wong kana khoslatani utai perkara loro man utai sapane wong iku kanata ana sapa apa khoslatani wi iku dalam man fihin dadi khobarnya kana taono apa khoslatani fi iku tetep nama khoslatani mangri iku kata banulisi ing man sapa Allah syakiran wong kang sabar sabiran tu syakiran wong kang syukur sabiran wong turun kang sabar wa man utai sapane wong iku lam takuna lamun ora ana apa khoslatani sarunya lam takunata lamun ora ana perkara loro iku pineman lam yaktubu mungko ora nulisi ing man sapa Allah syakiran wong kang syukur wala sabiran ora nulisi orang yang sabar siji man suwiji wong manut sapane wong iku nadhara lamun ningali sapa man pidi dalam agama man dalam hal agama dia berkaca ilaman mering wong wa kang maniku poko saduri man dia dalam bidang agama melihat orang yang lebih khusyuk lebih cakang ibadah yang dilihat waktu mongko anut sapa man karena dia itu orang yang lebih alim misalnya lebih khusyuk ibadah lebih banyak kemudian diikut iklan man wa nadhara lan ningali sapa man dalam fi dunyahum dalam dunya man ningali laman mering wong wa kauteman iku dunau sandape man ningali mering dalam pada orang dalam hal dunianya pada orang yang lebih rendah ilaman mering wong wa kauteman iku dunau saandape sak ngisore manadoro dalam hal dunia melihat pada orang yang lebih miskin karena merasa kaya dia dibandingkan dengan orang yang dilihat pamit mongko muji sapa manadoro Allah alama ing atase barang faddalahu kang utamaaken kang gawe anugrah sapa Allah ing manadhara bi kelawan emma alai ngasi mandunahu kalau begitu dia melihat dalam hal agama kepada orang yang lebih tinggi tapi dalam hal dunia melihat pada orang yang lebih rendah di bawahnya kata bahu mongko nulis ing man sapa Allah syakiran wong kang syukur sabiran turun kang sabar kebalikannya manut sabane wong iku nadhara ningali sapa man fidini dalam agama iman delok ilaman maring wong wa kang teman iku dunau sandape manadhara dalam hal agama melihat orang yang lebih rendah nilai agamanya kepada urusan dunia wa nadharalan ningali sapa man fi dunya ing dalam masalah dunya man delok ilaman maring wong wa kang teman iku pokok sadhuwure man nadhara tadi karena melihat
kepada orang yang lebih kaya, fasifa mongko susah sopoman, merasa dirinya itu minder karena dia yang dilihat, yang dipandang orang yang kaya. Fasifa mongko susah sopoman, alama ing atase barang, alama ing barang patau kang ngepot apa mahu ing man. Kalau begitu lam yaktubuhullah, lam yaktubu mongko ora nulis ing man sapa Allah taala syakiran wong kang syukur, wala soriba wala sabiran lan ora wong kang sabar. Hadal hadis utaiki hadis iku jami'un perkara kang ngumpulaken di jami'i anwa'il khairi maring sakabehane pira-pira kebagusan. Ini hadis adalah mengumpulkan segala kebaikan. Wallahu ta'ala a'lam bisawab.